Wah, terima kali tunggu cendol tunggu teri timbang ngalor ngidul ayo nonton. Wah, dino iki koyone ana program resik-resik kali saka programe Pak Bayan. Wah, iki apike ngampiri sapa iki? Oh, Pak RT wae iki, Pak RT sing senengane ndablek iki. Angkat wae saiki tak ambilane coba. Angkat. Alhamdulillah. Nasibmu kok enggak naas biyen cilik tak upokoro pasan arek gede kok ya ninggalke sikek. Pak RT malah ngopo kowe? Sate. Hei. Hei. Kok ya nangis iki malah piye ya wong kae tak paranan. Hei. Wah, nangis tenan iki. Kowe cah cilik wae. Kowe nangis apa? Ayo, iki ana program resik-resik kali karo Pak Ben bijak. Halo, ayo angkat. Ora ngerti kowe. Iki pitekku. Kaya sinetron Upin-Ipin wae rembu ana wae. Ora ngerti kowe. Tak asih rembu. Mergo mangan pentil mek. Wah. Pentil apa cacing paling cacing kuwi. Iki mesti ana sing nganu iki. Sing ora seneng karo rembu iki. Wah iki latar yo reget banget yo. Monggo program pemerintah kuwi wis dokon resik-resik. Iki usume udan mesti ming marai nyamuk demam berdarah iki nggo. Kang Manut. Nggih, Pak Bayan. Oh. Iki tulung iki diresiki. Latar iki disapu sing resik to. Terus gue ngeledeng-ledeng kaya gue ada yang kira-kira yang tanduran-tanduran dijabuti. Oke okay. Gue ben resik, soalnya ini lagi usumnya demam berdarah. Oke, okay. Ini mas ya? Iya, yeah, iya yeah. Ya Don! Eh! Gendon! Pre ini on Don! Don! Oh! Pripun Pak Bayan! Armendi! Ini aja macul ya bal-balan! Anggi? Apa apa sisan? Wasalian bari. Nggih, pripun nonton apa? Mampir sik dulu. Walah, ane iki mengke lek ditunggu wasite. Tunggu se. Nggih. Lah ora kesusu to. Mboten ngenten apa? Wasite lar bal-balane tekan po. Mpun niki pun nunggu ket mau esuk e. Wis mau esuk? Nggih. Pripun nonton apa? Papat. Wasite lek ngenteni pirang jam? Wong to lek mau esuk saiki wis jam 3 sore punjular macul. Bar luhur wae. Bar luhur. Nggih. Oh. Pripun enten apa? Iki mungkin lah aku baru saka kelurahan. Nggih. Temu sosialisasi karo Pak Lurah, karo Pak Camat. Nggih. Saka Dinas Kesehatan. Nggih. Adewe dikon resik-resik. Nggih. Soale saiki usum mudan ngene iki. Kuwi iki usume demam berdarah. Lambel gedes. Eh lambel gedes piye to? Kalau wong dul desa mlebu rumah sakit lulusan. Lambel gedes. Eh, tak andani. Tingkat kematian mergo demam berdarah saiki yo tinggi. Ora iso bergegas bergegas ngono kuwi. Alah. Wis ora usah digagas, Pak. Wis aku sak arep bal-balan. Bal-balan di luar mah bal-balan. Wis bal-balan sik. Bocah nek kandhani, kowe nek dolan tau mangan bangku sekolah yo ngono kuwi. Eh, ane bangku sekolah dipangan yo ora enak. Balak lah, wis arep mulah. Lah kuwi ora ngerti sirep kuwi sapa. Kuwi mbok nek mimisen film sinetron Upin-Ipin kuwi. Piket terus wae. Kita tak peni, jalo apa tak turuti. Ayo, kurang kuat aku sini gue, kira-kira bosit aku. Ya saya ingin tanya nopo ini baik. Pokoknya saya rasa semelak, mengpite tak ijoli wes. Wes orang ngerti sejarah ini rembu. Ayo, aku tak gulek ini rembu sing kulit gede. Eh, sekarang pula. Ah, iya, tak gulek kita nanti saya ini. Pak, ini selesai gini pak. Ini harus ini. Pak, sakit, mulai sani. Monggo. Api-api nah, oh, iki jan asli rembul iki. Cocok iki wis seneng banget iki kancaku. Pak RT, Pak RT. Wis, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Ben matur nuwun. Si rembul datang. Api toh? Gede. Gede. Wis. Wis aku bali. Lek gotong royong. Ayo, angkat. Ah, sama aneh wae. Pak Bayan ngius kurang gawean. Gotong royong resik-resik.
ganggu wong arep bal-balan. Wah, ademe kaya ngene iki kenapa awakku iki? Pet pingi sore kok awakku ora penak to, rasane gregese. Ademe kaya ngene. Apa kae Mbah Darso? Don, nene Don. Tak kandhak ni. Waduh. Iki kaya sing diomongke Pak Bayan. Kena DB kok ndrodhok kae. Duh. Tolong tolong, Don. Iki aku kademen ki piye? Oh, lah bocah mak mlayu. Bocah ki mah ndawa tuwa kok malah mlayu. Lan. Bang. Enak. Dene kan. Lagi di bang. Guys, tetap kudu gerak cepat iki. Resik-resik, terus harus menanggulangi demam berdarah kuwi mau. Jadi semua sing kudu ketok tunggu-tunggu tuna dresiki. Sampah-sampah dikumpulke dibuang. Pak Bayan. Pak Bayan. Apa gendon ge? Apa Don? Pak Bayan. Pak Bayan. Piye piye piye. Anu. Wasitnya berdek ada. Anu. Piye piye. Balik ke DP. Alah. Alah, balik. Anu. Alah lah. Anu. Mancak lagi sih. Mbah Darso. Mbah Darso. Win drodok. Sarungan. Drodok sarungan. Iyo. Ayo kita tetap gejala kui. Ayo kui. Jangan-jangan gejala kui. Oh aku harus dobal-balan. Sese, sing tenang ya. Berarti saiki adil kudu gerak cepat iki. Iya. Resik-resik desa. Heeh. Kabeh-kabeh barang sing iso dadi tampungan banyu. Nggih. Kuwi banyune diguangi. Nggih, tunggu. Heeh, to. Ayo. Gak dang diguangi to, Mas. Iya, iya. Guangi kabeh. Lah kok ngeto kan? Tampungan lemut iki. Lah nek iki lawe dang. Nek sing tampungan banyu iki kaya kaleng-kaleng bekas, ngono kae sing diguangi ora kok wetang mbok guangi. Iki jeneng dombe. Oh, gedes wae notan. Eh, yes. Yo. Saya iki nang Mbah Darso, tilik. Yo. Yo. Kan bangku ganti. Yo. Mantap, kok cepat bergerak iki kedua. Dadi ra stop bal-balan iki. Bal-balan ora dipikir. Ayo. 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 Piye kaya gean? Ayo diparani kamu. Ayo. Kayak kepiye kae? Duh. Bang, Bang. Ono wae to yo, Mbah. Bang. Wah, sepenak awakku. Mbah. Iya, ana apa? Mbah. Aku mau iki entuk kabar saka gendon. Jare jenengan kuwi ndrodhok kademen sarungan. Heeh. Bener apa ora? Lho. Iya to, Mbah. Aku mau ngerti jenengan. Ndrodhok sarungan mau. Jojo anu, Mbah, demam berdarah kuwi. Heeh kuwi. Tenan ora? Walah, le. Jebule aku mau iki lali rung sarapan. Ngeleh aku iki. Wah. Wah, terima kasih.